dalu nggih. Nyamuk blilak-blit iki ngopo? Ora, karepku ya tak kon nulat kaya Mbak Elisa iki lho, Mas. Tak tembak. Ora bul. Kowe ra jobelan, Mas. Kaya peka-pekane lho. Dipun bawa iki Mbak Elisa. Nggih. Dalang kok ora dobelan ki terus piye? Aku ki nganggo sing dawa niki risih nek iki klet-klet ngono. Iya, kowe ndek dawa katok dawa siji tok. Terus sing isore tulisane babe. Dudu. Apa? Katok trene nek tulisane SMP Muhammadiyah. Wah, sama Muhammadiyah. Aku dhisik elek-elek SMP siji Magetan lele. Lele. Ya ora elek wong apik kok elek. Bawa Mbak Elisa. Nggih. Himanipun nyanyipun krami. Tepuk tangan. Ini saya luar biasa sound sistemnya. Ini mic tekan sampean tetap krungu iki. Mike iki saya ados ya penak kok. Apik banget. Wah, apik iki mbokane perapatan Magetan kok. Apa? Saya ngono. Sun ingkang hanggarwa Mbak Elisa Pak Dikare mungkin menika mengke badhe ngersakaken loro jugran panjenenganipun Bu Lurah Manjung. Oh, Oh, siap. Bu Lurah Manjung terus Bu Susi. Bu Susi. Nggih. Terus Bu Lurah Manjung. Nggih. Nggih. Oh, Pak lurah-lurah kuwi kan nembang kabeh. Iya. Oke. Syukuran Tapi kok. niki mboten napa-napa mengke epet-epet, enggak apa-apa. Kok kepet piye kok? Kepet-kepet, apa? Dekat-dekat aja gitu. Empet-empetan. Ora kok lurah kok kepet-kepetan. Ini loh, ini apa ini? Gini. Mepet-mepet. Nduk, pangkunge cilik. Terus to melu botol Mbak ini. Kenginggil Mbak. Coba ya, aku ngikutin Pak Dalang. Oke, siap. Pokoknya nanti bisa bonus kangge jenengan sakler gro. Enggak nggih. Apa itu? Saler gro itu apa? Gro itu rokok. Oh, rokok. Aku nggak rokok. Ya dikasihkan itu, cindil iya. itu ya sampingan jenengan itu. Endi? Sampean lho kok. Sampeyan ngaran aku cindil tak antom iki lho, Mas. Ya apa? Aku wis tikus. Oh. Malah nemen parah. Mang malu. Sambung rasa. Sip. Dasar piyayine cantik tesih timur dereng kagungan garwa. Nah, di udute. Cari mengenai udut. Anu utang dulu saya. Kopi. No. Nanging wanci dalu Manuton nek atimu wae lho. iya Manut dalange buanter luput. Lho aku ngene iki nggodho kok, nggodho imane Mbak Elisa. Piyayi karo apa jenenge Titi Laras karo urutan bisa apa enggak? Ternyata bisa. Ternyata yang tidak bisa saya gitu. Gini. dan ana ingkang
rupita nyonta tresna Nadyan mangsrana piranti gambarmu uga Ya. Oke. Sing gedhe pangapunmu kang pas bebujenku Ya, ini yang kemenyek Mbak. Mentah. susah ya kayak menyak ini. Iya. Aku biasanya kayak cowok-cowok. Oh, gitu. cowok-cowok ke cowok-cowok Ya, aja. nggak apa, coba Ya ya. nggak apa-apa. Yang penting itu kita itu bisa merasakan gede. Oh iya. Mendah paya itu sita urip lan ketika Celestia yang bisa nyuara
sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Pak Digareng.